spesial kagem juragane daging bose daging Ciledug. Ya Pak Ribanto kan Ibu. Kita jemput yuk. Oh nanti ke sini. Mbak Haji Suwarni siap. Juragan daging monggo masuk. Ya Allah. Lagi cari angkutan barang buat UMKM atau Dian turun. Ayo bosku tarik bosku. Dewe. Juragane daging Indonesia loh iki. Duka pamuse trema woro ketemu dewe dek. Ude Putra Tani ya, ada info dari tamu-tamu keluarga kita yang dari Lamongan, terus ada juga dari Magetan. Matur nuwun bapak-bapakku semuanya, kok yo kompak hari ini biru sedoyo yo, ternyata kita tetap sehati dulur-dulur. Alhamdulillah. Jawa Timur gitu loh. Yes. Di belakang semuanya seperti biasa kan kompak gabung konco-konco. Yeah, okay. Menikmati santap siang dulu. Menikah bos-bos kita dari Lamongan, dari Magetan, siap komplit. Siap Niki ya. sedulur Gunung Kidul. Oke. Tonggor aku. Tonggoku yuk ano. Aku semen Dik. Matur nuwun Om Ribanto, Monggo, Kak terima Pepi. kasih. Lanjutkan. Bareng sampun Ayo muda. Bablas kerong geng gunung masih. Juragane daging alhamdulillah tabarakallah. Landur maju. Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono. Bu Haji Suwarni asik.
bablasne ronggeng gunung. Kak Pepi mundur. Siap. Niki sing Radi STV. Heeh. Padha-padha semine nah niki. Padha-padha. Niki semen. Pada Nah niku semene rondok mriko. Ana sinyal blas. Ya. Bareng sampun pepanggihan nyatane jor lolo atine nganti wegah pepisahan nyatane jor tambah tresna. Laundry Indonesia yo maju dong. La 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 la. Yes, ya. Bablas kata sing tresno. Silakan daging yo Indonesia. Oke, siap. Rondo kempling. Ibu Wanti saking Pejongkongan. Nggih. Tata sing tresno. Yo. Dedek nih Mas Setiawan. Oke, pengen wonten rondo kempling desa Kedhiwati Sepet Jombongan. Oke, siap. Siap sama berkah barokah. Sinawang katone terus sapa wong sing ora nanjak tresno janur kuning lengkung sapa wong sing ora nanjak uyuh tak wani
sebesar perjombongan nggih. Lagune Rondo Kempling siap. Joget sedaya nggih. Harus dong, iya dong. Nggih. Iki sak pupuh menan Des, diatesing. Tresno iki ora Saya suwe suwi, saya tambah tresno. Cepat, Pak Sen, sembunyi. Wakon kowe rebanding karo mantong buri. aku omong ora Rondo Kempling sasi Deman. potong kates jampi tetes tresno kanggo tumbuk ati. Apa mujiku wong ayu uga sliramu ora bakal lali. Anugerah mandiri Jakarta. Tadian sewit seliramu bakal tak tunggu. Anugerah mandiri Jakarta. Pangsek suaraku. Rondo Kempling sasi Deman ya, nggih Pak nggih siap. Tresno iki Dede Rizka, ayo maju.